Manuk gantenge kaya ngene kok le ngenyang do sak-sake. Lho. Banyune entek tibake. Waduh. Bismillah rezeki. Halo, Bos. Anakan murai to? Lah ya ana to, Bos, wong aku ternak. Ana iki Bos umur 5 wulan. Lah ya wis mandiri to, Bos. Wis iso notol dhewe. Gur tak kon 2000, Bos. Waduh nek 500 ki tak saranke, Bos. Mending tuku pitik kuthuk kuwi lho. Malah oleh akeh, Bos. Iso ngebaki pekaranganmu. Piye, Bos, iki arek diteruske ora le transaksi? Nek diteruske tak jelase kelebihane manukku, Bos. Lah muraiku iki, murai Medan lho, Bos. Dadi nek dewasa buntute iso semeter dhewe, Bos. Entur iki terah juara kaya, Bos. Lah bapakne iki arep dijoli Innova Reborn kowe ora oleh lho, Bos. Saking istimewane. Tur muraiku iki dimasteri apa wae gelem, Bos. Sing penting ora dimasteri suarane bojomu. Heeh, Bos. Ya wis ngene wae, Bos, nek sampean njupuk papat, per manuke tak kurangi 200 piye, Bos? Oke, siap, Bos. Sampean arep njupuk kapan iki? Sesuk sore. Neng omah terus aku, Bos. Tapi aja lali di DP separo, Bos ya. Oke, siap, Bos. Nggih, tak tunggu suwun-suwun, Bos.